Niki sing ge tumbale tanah Jawa, negeri kene iki jenenge tumbale Subakir, ana Gunung Kidal, ana unen-unen. Gunung Kidal iku lek ora mati modal. Dadi saya pernah pilu niku ajine nang kene Syekh Sunan Kalijaga. Iki Gunung Pring niki wong sing dadi keluarga kerajaan. Sing mestine nyekel takhta kerajaan, piyambake gak kersa. Mau wis aku mau dunya mau bondo, aku njaluk langgar ae sikut tak bawa ning alih. Barang wis mati niku lho di kuburan, niku lek bengi sik tetep maca Yasin, maca Tabarok, maca Waqiah, maca Quran mawon. Akhire enten santri sing kondo, kondo nang kene Sunan Bayat. Lek makam ini gua hukum ibrani ku tetep maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim diamboni barokai para wali. Insyaallah sing ora pati sregep dadi sregep. Pamuka-muka ora sregep TikTokan. Pak yo umum TikTokan kan. Jare anak iku ya padha ambek anakku ngono ki. Oh aduh TikTokan mbok nek gak iso ngalah. Teko ngono ngedusi anak ora gelem perkara mbok nek TikTokan. Si kale kata arek gendeng perkara HP-an. Pulau mau niki sing gedung bali tanah Jawa negeri kene iki jenenge Gunung Bali Subakir ana Gunung Kidal ana unen-unen Gunung Kidal iku lek ora mati modal. Nah niku biyen gawe takir sing digawe niku wau dene pun suwe sak durunge saya Subakir munggah niku pun enten sing tapa jenenge Wismaya. Wismaya tapa wis suwe niku mboten berhasil katenggo sirjin setan priprayangan. Akhirnya saya Subakir teko. Barang saya Subakir teko kajeng numbali niku wau badar. Dadi pokone Wismaya niku badar batal kalah ambek Digdayane magnete saya Subakir niku wau. Akhirnya piyambake padha-padha setuju nyingkirno sedemit sing ana ning ngene tanah Jawa sing waktu niku sapa mara sapa mati jalma mara bangka kabeh. Pikirin wong Islam tekok luar negeri, tekok gini Timur Tengah, tengeri ten Jawa dipangan tak karo wong-wong itu. Sampai puluhan ribu sing dadi korban. Akhirnya sing nembali saya Subakir. Nah sak dereng saya Subakir sapa? Wismaya. Dadi Wismaya kuwi nembali dhisik roh lek ganase demit tanah Jawa niku koyo ngoten. Akhirnya ana sing moga cara sana ini peduli kalem. Tapi gak kuat maju kalem-kalem urut tanah Jawa ini kita lihat ditekani kalian dan kebakir biar ini kok mulai ini orang wewit ini kan ada takir dikit ini kemana ini berdi karo masalahnya dikit ini kok kudu dikit ini kok takir ini kok wau yang dikarno itu ngoten itu. Tapi krono wong Jawa niku ruwe ya sapa anane ya dikae wiwit kae takir ngono ae. Padahal karepe iku bakon cilik marang Gusti ya iku mangko dikir lek kabeh iku mangko sing wewe pengenan. Pun akhire bulu ayu ana sing ngulon netan ana sing ora sampe nang kene laut selatan terus meneng ana ning kene alas Purwo ana sing mulon nang kene Banten. Niku minangka reaksine saking kekuatan dan dahsyate tumbal sing dipasang kalian Pandura muter mengarene. Lah sing ngeten niku wau makam di kono iku sing ora sese bakire niku sese Subakir ora ndek mriku niku wau. Lah ndek pundi ya Mbo? Mulih nang negara niku ana, ajene mriki niku wau ya oleh perintah teko gurune dikongkon tumbal di tanah Jawa krana pirang-pirang pejuang sing dikirim ke mriki. Mati kabeh. Tak sampune niku baru nggih enten pejuang-pejuang Islam sing wonten ning kene tanah Jawa. Botak kecapi katarito. Sabdo mawon ingkang sakti mudra kula. Panguwasa tanah Jawa. Adu ilmu kang digdaya marang satunggaling wong. Senajan beda keyakinan nanging guyub rukun dadi tujuan.
kang agung ing tlatah Jawi cerita adilmu dadi kisah abadi sabdo palon kang sekti panguwasa tanah Jawa adu ilmu kang tedoyo marang satunggaling wali sabdo palon sesubakin adu ilmu adu pikir senajan beda keyakinan nanging bisa nrimo kahanan senajan iku ana kak bae. Ah, Mekah ndek ngono. Ya, menangan iki kok lho. Lho. Nggih. Nggih. Ngawe. Ngawe Mekah.
dadi. Sik ngantuk. Pokoknya sedinten ini munggah terus ya. Nggih. Sampai engko bengi bayat nih. Ayo, Pak. Ayo. Awas. Pas sedina iki munggah terus, Sis. Entale kaya nyeprot. Ora apa-apa. Ke padang pasir, Pak. Pasir laut. Nggih. Bapak capek-capek. Ngos-ngosan ya, Bapak. Monggo mati. Tapi unggahmu udah kan. Nggih. Alhamdulillah. Yo iki katene mlebu lang. Arang-arangan langit meneh. Dendi ana critane urip penak gaglem soro. Tenggane saya bala belo niku anak ragile Raden Fatah. Loro teng mriko nggih sampean tingali makame. Siji saya bala belo utawa Pandem, Joko Pandem kalian Damiaking. Damiaking niku kakange ana sing kandha dhuwure. Mulane teng mriko enten dua makam niku makame bala belo, saya bala belo kalian Damiaking. Lha kok rono mlayu krono wis hiruk pikuke kerajaan Majapahit. Akhirnya piyambake golek sing sepi ana ning kono. Nang apa eto-etoe pertanian tapi tujuane biar agama Islam. Akhirnya di kono dadi perkampungan santri atas nama putra Bungsune Raden Fatah. Muridé sapa? Muridé Raden Said Sunan Kalijaga. Dadi saya berapilu niku ajine lan kene Syekh Sunan Kalijaga. Mungkin mereka sampai ngelencer, sampai ngelangi apa enggak, apa mene, terserah, sawaya-waya, pokoknya awaya dewe bisa ketemu nang ini kami yakin kalian saya bilang gitu. Nah, ini perjalanan begini Gunung Pring. Apa-apa disebut Gunung Pring waktu congol. Ya, karena biar di gunung yang jadi gunungnya isinya pring. Apa kok digawe pring kaya ngono entar pada saat niku iki Gunung Pring niki wong sing dadi keluarga kerajaan sing mestine nyekel takhta kerajaan piyambake gak kersa moh wis aku mau donya mau bondo aku njaluk langgar ae iso tak bawa ning ngalih akhire piyambake ngalih ana di Gunung Pring iku wau riyado tak langgari sing digawa ya dadi masjid niku masjid kacu niku dibutel setangan terus dibawa nang kene Gunung Pring diarani waktu congol karena waktu niku waktu bledol si gunung lor niki di Mbah Marijan niku geger nah, terus piyambake sanjang tuh lalu ini carane kon bledol blayu rene kon sok entek piyambake terus dikon minggir sik kok dhisik aku tak sembayang akhirnya piyambake Pangeran Singosari, Raden Satri ini sembahyang. Mari sembahyang niku banjirnya di kokon Melayu mana? Ya weh, budal weh. Aku weh mari sembahyang.
akhirnya barang mari sembahyang datang tetep wae. Loh, ya jandek kono lek kon liwat kono, pondokku katut. Akhirnya lani pundi? Banjire ngomong nang kene Pangeran Singosari di kono pinggir kono. Akhirnya terkenal wali sing ngelih apa kali yaitu Mangkal Krono Lahare gunung niku wau, gunung Merapi niku mestine terak pondok, malih orang terak pondok kelawan barokai karomai Mbak Gunung Santri napa Mbak Raden Santri enteng Gunung Pring niku wau. Pon berapa tahun lagi enten ngono malih. Nah niki pun rada akeh jamaah perlu pidato nang kene kampung-kampung. Barang pidato nang kene kampung-kampung niku wau dadak kebanjiran. Barang kebanjiran banjirnya dikandani. Loh, balik ngene critane aku lah gak sido ngaji. Padahal jamaah aku di kono sing ngenteni wis akeh. Lah ya nopo kula? Banjire ngomong, ngene mikira sik sementara mandeko. Aku tak liwat, golek semari liwat kon. Liwat ton meneh. Akhire banyu niku wau mandek terus Raden Santri Pangeran Singosari niku liwat, patune metongol-metongol. Mulane disebut Watu Congol. Pecongole watu krana dikon ngale-kale Raden Santri Pangeran Singosari. Ngale sik banjir ngaliyo. Aku katene ngaji. Barang wis mandeg, piambake mlampah, banjire dikon liwat maneh. Ya wis liwat to maneh. Ngoten. Mulane disebut Raden Santri utawa ngene desa Watu Congol. Krono waktu niku kiai singkatene ngaji niku wau dicang-cangi banjir, banjire mandeg waktu ning metongol-metongol. Nek Gunung Pring nggih ngoten niku wau, lalek kapane masjid kacu sing ngeten ing sebelah niku. Ah niku wau masjid sing digawe kene Majapahit digawe nang omah moh kerajaan, moh pakta, moh jabatan, moh bondo donya cukup jaluk langgar utawa jaluk masjid sing teko Majapahit. Wow, akhirnya Riado boleh ketenangan di sore barongan. Wow, sebut Gunung Pring. Eh, apa enak menunggu yang sakti? Karena mau dunia, dunia yang gara ruwet tentang uang. Kita nyaur-nyaur, ngono itu semua angkel. Ambulanik, bah, apa bah? Singosari itu, Pangeran Singosari mau dunia soal itu jadi gara ruwet. Monggo ingin saged mlebu kali ya semene iku. Sampeyan ngocek monggo numpak dokar nggih monggo. Numpak dokar 2500 saya ngocek 15000. Kaget. Kaget numpak dokar khusus sampeyan dok. Kula nanti golek kelor dek mriki sampe aja kono ano. Dadi makam sing ngeten kelor iku mek ningen Ibrahim Asmarakondi kali sendek gene Gunung Jati. Liane ora ono, kula golek pian tiap makam kaya enten. Lah niku sing manglung ngalor ngetan niku kena gatombone wong sing kate pikun-pikun niku lho. Wong stres, wong gak iso turu, nggih. Tapi golek sing ning kuburan sing manglung ngalor ngetan nama matahari. Ini dombe. Utawa jenengan misale gak iso tak uru. Sumpek katene turu gak iso wis gak karuan malak-malik. Golek godhong kelor sing jebul ning kuburan sing manglung nang matahari sampeyan pritisi digodhog diombe eh mara turu. Iki biasane wong sing sepuh ya usianya di atas 45 tahun sing rada-rada gampang panas pikirane sampeyan golek godhong kelor. Tapi sing di kuburan golek pas nek iso mati langsung. Ali tenang pikirane tenang. Badan yang rotok, itu susu-susu barang rotok. Malam kemes ranyo nora.
wis rebo wengi malam kemis lan nyono ra ngira jantimu cepemu lamune renang apa? Tanggi. Tukangi masjid, tukangi alijaya. Mantap bu, jenengan remen apa bu? Niki ziarah niki. Remen gak ya? Seneng aku. Wis nglalekno corona ora sangreken corona nggih ya. Nggih nggih matur nuwun. Apa dadi suami istri sadurunge mlebu biasa bukti pertidungan iki metu dadi suami istri. Masuk ana. Barang tetese po. No nandeng-nandenge po tapi jiwit ganja. Ganja. Cukup potongi ganja. Melotrokno katoke ganja. Lha iki barange padha nilainya beru. Ngeten Pak nggih, mangke Malioboro niku sing ngiri niku mangke nyebrang dugi mriku nggih ya. Ah, mangke balike nggih lewat mriki male. Lah bis sakniki kan parkir ten ujung mriko. Lah niku mangke maju sedaya bis niku. Insyaallah bis jenengan teng ngandhap mriki nggih ya. Nah, ngoten mawon, monggo kula teraken mangke bali nggih liwat mriki male. Ya, monggo. Sunan Bayat mantun ngaji wonten Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga niku muridé Sunan Bonang. Lah niku diuji karo pangeran dadi raja. Pinter hebat terus mari diangkat dadi raja bojone akeh krana donya bronone niku wau melok kabeh sehingga piyambake lali ampe tujuan utama nggih niku ngangkat fakir miskin sampe zakat iku lumoh soake ngakeh donyane bojone kabeh yang ngono iku akhire diuji karo Sunan Kalijaga krono enten laporan lek Sunan Bayat iku sak niki lali ampe sareate. Uji temenanan akhire Sunan Bayat Sunan Kalijaga mento-mento dadi pangarit nalika mlaku di pinggir dalan jarane Sunan Bayat niku wau kesengsem karo sukete Sunan Kalijaga. Walhasil Sunan Kalijaga dikon ngarit budal pisan Tukungan maneh, budal pindu, sampai budal pintelu sedino niku soalnya jarane sawoneng temenanan mbek Sukete Sunan Kalijaga niku wau tapi orang ngerti lah niku Sunan Kalijaga pun mbek pintelu kepegelen niku sik dikongkon mawon budal maneh kalian Sunan Bayat niku raja nggih sampai ditantang dikei rego mahal tetep mboten purun. Kula mun cekap niki mawon. Wah, muring-muring gak karu-karuan. Muring-muring gak karu-karuan terus disombongi pisan karo Sunan Kalijaga. Donek kula niku purun donya. Mboten namung suket duwe suket mawon. Griya sampean niku lho sedaya kathah mate. Kula bongkar niku sedaya dadi emas. Wah, akhire temenanan sumber kaya ngono jenenge raja nggih. Mangkel dikon buktekno. Akhirnya dikeruk temenan karo Sunan Kalijaga ngene jugelangan-jugelangan iku wau metu masih kabeh barang kaya ngoten nyingkre terusan moh arit mlayu barang mlayu ditututi karo Sunan Kali Sunan Bayat didelok temenan sak iso apa to hebat temenanan
ternyata niku gurune ya kemangko Sunan Kalijaga. Terus akhirnya jauh sepuro tenge Sunan Kalijaga ya nggih sak sepuro tapi ana syaraté. Kowe kudu ninggalno kerajaanmu lan ninggalno donyamu kabeh. Kon kudu ngalih nang kene Jabal Ekat. Terus dikongkon mungon nang Jabal Ekat ninggalno kerajaan donya loro kabeh. Akhirnya Sunan Bayat nare ini nak ini bojo-bojo ni mau bojo-bojo ni kabe bojo ni sing nomor papat ditakoni gelemelo aku apa enggak tapi syarat yang ninggal dunia ninggal rojo ninggal kemewahan jawabe boten purun boten kanjeng mas kula tak tengeri iki mawon jaga bondo sampean. Oh ya wis lek ngono kon tak kae dunia brono nomor telu nggih ngoten nomor kali nggih ngoten nomor setunggal sing tuwek dhewe niku wau ditareni pisan kon melok aku apa melok nunggu donya. Dek kula niki saken kalih sampean Kang Mas, wong sampean mulai biyen loro lopo kalih kula. Kula tak nderek sampean mawon, tapi ana syaraté ya jeng. Kowe ora oleh nggawa apa-apa. Ora oleh nggo sak ngopo-opo kecuali pakaian sak pengantin. Nggih kula dika dawuh kula nderek sampean mawon. Sinten mangke sing rumah sampean? Iki bojo sing pertama ora kedunyan. Kedua ketiga gelem iki Pak Raja krana duwe akeh. Kon barang kaya ngoten mlayu melok karo nggawa tegen iku wau. Tapi jenenge wong wedok nggih ora tega karo mas-masane. Mas-masane dilebokno ning kira tegen iku wau. Takoni kalian Sunan Bayat iku apa iku kok kon gawa iku iki damel-damel keamanan mawon Kanjeng ana Kanjeng niki lek mboten enten-enten lek enten napa-napa di embong mangke dia sakit sambil coba awak. Oh iya padahal ini jero ini tekan ini wau ini jero ini pering ini wau ada masih akhirnya di begal kalian wong di embong ya itu mangko wong sing begal di embong ini wau direbut nangis itu pas di Solo Tigom itu ngomong nangis berkoro tekan ini direbut kali rampok ini wau barang dibuka emas belu ayu kancane mesti ki wong sogeh iki wong barang tekene ae sine emas over male ambek rampok sing sijine over digeledhae sak awake kuwabe ka ono sampe dideloki nek tasase kok ora ono apa-apa. Akhire Sunan Bayat niku wau raja sing dadi raja niku mangkel ambek wong sing ngrampok niku wau dikandani ra ono apa-apa kok sing ngeyel ae disedok bolane wedhus iki. Akhirnya jadi domba wau luwe jadi domba ten pundi nalika nyabrang nyabrang niku dadakno ana ayang-ayangan ini kali awake wong dadi mangko wedhus niku akhirnya melok mawon tetep ora iso dadi wong maneh sadurunge tobat nang ngene Sunan Kalijaga pun dalam perjalanan ngatur duwi mayat sekian bae teng ngriku ngedekno pondok gaenggen tapi gene niku ya ora mewah kene ora duwe apa-apa blas. Dasar domba niku wau sing maling dadi domba niku wau rampok sing dadi domba niku bagian ngangsu karo ngaji soalnya kepingin dadi wong maneh kaya biyen sadurunge disabda kalian Sunan Bayat. Nah terus Sunan Bayat teng niku ya ngersula wis mangane ora ana sangu apa-apa blas emas ning kene teken niku wau dirampok wong akhirnya piyambake teng mriku ya mangan sak anane sampai tengiri penten intip niku biyen riwayate krono Sunan Bayat isik melarat-melarat ini ku sing dipangan niku namung sekone iki sing dadi intip tok niku kok didang maneh dadi intip dipangan maneh dadi intip maneh dipangan maneh saking ora ana sing digawa kali bojone keluargane Sunan Bayat niku wau. Pun barang niku wis rada suwe buruh buruh nanggene bakul serabi. Nah, bakul serabi niku wau asale kak duwe dewangi ambil Sunan Bayat iki dewangi dodol tambah suwe dadak tambah rame tambah suwe tambah rawuh ame suwane rame niku Sunan Bayat bagian nyedhukno geni dadak satu saat niku lali orang gawa korek jenenge wong rame wong sugih biasa ya gampang muring-muring akhire krana mriku sing tuku antrine wis akeh terus mari ngono Sunan Bayat niku wau dadak orang gawa korek lah ya apa lek ngurupno nggih muring-muring sing sampe ngomong kladuk
ngomong kelatut nang kene Sunan Bayat. Anggitmu murupno ngene kene ade urupno karo tangan. Oh, sampai korek ketinggalan delok iki wong tuwa sak menika antri kabeh. Ngoten juragan niku. Nang kene Sunan Bayat, Sunan Bayat ge sanjang ge saged pian. Ayo urupno, njenengan kon iso urupno. Akhire tangan Sunan Bayat dilebokno nang jero pawon, terus mari ngono murup. Barang murup sedina niku diewangi kali Sunan Bayat lari sing mboten karuan. Tapi juragan ya suti tapi meneh seleren. Moh dadi tukang ngurupno geni krana dia. Akhire nggih terus marat. Ketemplekan ora ketemplekan barokah Sunan Bayat niku wau. Bon teko kono leren ngalih dadi bakul beras. Bakul gabah niku mlani temriken wedi niku lak teko kene critane Sunan Bayat. Diberikan terbiasa berdi. Ayo nopo ceritanya ini kuau. Krono ini kuau, Sunan Bayat ini kuau. Wes bakul beras, wes sawi ini kuau. Kepingin usaha dewi wong wes sawuki. Wata wong-wong, saya embong, saya dicekat ini kuau. Mau tenen-tenen yang percaya karo Sunan Bayat. Ditakoni karo Sunan Bayat. Kulo ini juragan beras. Kulo ini kepingin tunggal beras. Yang sama gawon ini nopo. Wedi lah orang dibayar karo Sunan Bayat nek wau jawabe wong nek sing liwat-liwat niku jare wedi. Oh niki wedi sing kula mot niki, sing kula gawa niki wedi. Akhire teko pasar kowe dadi wedi niku wau. Bulan ini mriki ana desa wedi. Lah Sunan Bayat masjid sing ning dhuwur niku ngantos sak niki kan nembe niki sing dibangun. Nembe sih durung suwe lek bangune niku. Napa ndek ngono iku mangkoko dikantol karo Sunan Kalijaga. Krana sungkan kaliyan Raden Patah, kuwatir lek adan nek mriki niku wau disiki karo masjid Raden Patah Demak mriko. Akhire masjid niku wau dikantol karo Sunan Kalijaga ya legrek terusan. Terus masjid e ora ana sing enten meke pondasi mawon. Tapi akhir niki nembe niki kaya dibangun kaya. Ha niku masjid pondasine sing bangun Sunan Kalijaga. Pada waktu niku dibangun kuatir di apa dikantol kalian Sunan Kalijaga kuatir lembane nyayingi utawa luwih disiki kalian Raden Patah. Mata nanti berikut nenten makam saya Dumbo itu enten capek tangani Sunan Kalijaga. Ya apa cerita nih biar Sunan saya Dumbo itu kan bagian boleh banyu niku ngangsu banyu nang ini langgar niku wau. Nah, dengeriku niku penggawean nih saya Dumbo niku namung ngaji tobat krono saking bungai awai dibalik no ngeten-ngeten nih oke, okay? Sing saking balik akan nih Sunan Kalijaga jadi saya Dumbo niku matur dengan nih Sunan Bayat Kanjeng kulo niki mbok sampe balik akan dan tiang malih mbok sampe didadek nondas kaya ngeten niki oh aku bisa balik no tapi lewe soleh jini Sunan Kali akhirnya tengene Sunan Kali diizini terus saya Dumbo niku dadi wong maneh sing asale awak wong das wedhus balik dadi wong maneh saking bungae awan bengi niku ngaji mawon sampe piyambake kapundhut mati bareng wis mati niku lho di kuburan niku lek bengi sik tetep maca Yasin maca tabarok maca waqiah maca Quran mawon akhirnya enten santri sing kondo kondo nangene Sunan Bayat lek makam ini kuau bengi-bengi iku tetep maca Quran. Barang kaya ngoten, Sunan Bayat kondo dikondakno nang kene Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga mriki nang kene Sunan Bayat mriki temenan delok kuburane saya Dumbo niku bengi iku sing ngaji ae. Akhire ditetep kalian Sunan Kalijaga wis tugasmu ngaji wis lamari wis leren tugas ngaji ku jadi terus karo sing urip-urip bae karo diutik karo tangane Sunan Kalijaga akhire waktu niku set Dumbo niku wis ora ngaji ae biyen sadurunge diutik kali Sunan Kalijaga niku ngaji mawon wonten ing kuburan bengi bengi kaya biyen nalika bersyukur awake balik tekok kene ndas wedhus nang kene ndas wong. Jadi kadang nggih karo mae Sunan Bayat. Dadi gampangane ngeten kesimpulane. Sunan Bayat itu salah sijine wali sing menawa sapae ketemplekan barokah lan karomai usaha bab duniane gampang temenan. Dadi monggo sampai di
terkenal no Sunan Bayat niku salah si jenis wali sing benih urusan duniawi, urusane kehidupan, okay? Pak Ngubojiwo sangat sangat loman. Jadi sobai sinang wali songo umume ojo sampai ninggal lo ziarah nanggini Jabal Kat Sunan Bayat. Apa krono karoma ini ku nanggini dunia ku gampang mulur atau gampang mekar, okay? Gampang gampang diterima cita-cita ini urusan berdunia. Malaika salawat Allah alaika ya habibi ya Muhammad ya Rasulullah ya Muhammad ya Imam Al-Qibla ini ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib Allah salam Allah ala ketinggalan golek ilmu uga pengalaman karo golek ridoni pangeran kika nyenengake bisa mlaku ake maneh sing ra betaluwe bisa mandek mlayoni pontote ziarah mugia kondur beto barokah saged kesama ka Madinah salatullah salamullah.
Gusti Allah Kang Maha Agung, ayo ndongolan, ayo nyuwun tanggungan kita isih sagunung, mugi-mugi enggal rampung. Cari krisis cuwe jaro wali kokola balik sangu sing dompete cek durung kote teko ngomai sembelih pete salatullah salamullah ala doa Nabi Muhammad lur derajate najanti nolanti ece orang bales marang mung suwe malah-malah didongake sholatullah salamullah. Kepingin mulia ana donya kanthi sampurna aja wani karo wong tuwa karepane ndang turu tono sholatullah salamullah ala kandalu penumpangi jangan turu sayang imame orang duwe tunduk salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salam Ziarawali sing hati-hati sanguti toto ati sing suci payaine sing dohani muki-muki diijabai salatullah salamullah ala ziarah rasane payah tapi nang ati rumangsa bunga muka-muka oleh barokah keluargane mawat jalan rahmat salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah
billah. Gusti Allah kang gawe jagat jamaki to badine sambat mugiom benjang wonten akhirat angsal safaati Nabi Muhammad. Sallallahu salamullah ala rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Ala Muhammad. Niku wau dirasi kajeng iki taun mlengone mari dikongkon kayak mas kawin ngeten ke mas kawin ke bolo tapi udah kenyang soalnya mas ini paling boten kayak dawe yai sing di gene TV ini tadi kita berikut disimpan berkait poro wali ya kayak kaset nih setel gandang ya biar disini gandang dan itu di setel itu di disini direkam no mulai sekong gini ngampel sekong jabal kat muka-muka untuk barokah lah nono manfaat ya amin ini gue lagi sampe kayak ngompres itu ditetes no tak tetes ini nyambut gai kok saja kurang tawapai ngompres ngerti sampe tetes no tak tetes ini gue anju nih tapi kita wasul ya fatihai segini poro wali paling itu nyuan barokah muka-muka usaha nih ada gaya arek sing blablek ngoten iku lho. Ah niku sampean. Ah iku tambah arek ketara. Ya apa carane arek iku mampu. Bismillahirrahmanirrahim diamboni barokah para wali. Insyaallah sing ora pati sregep niku dadi sregep. Pemuka-muka ora sregep TikTokan. Pak yo umum TikTokan kan blenger lho. Jare anak iku ya padha ambek anakku ngono ki ya. Oh aduh TikTokan mbok nek gak iso ngalah. Oh bawang iku dikongkon ngedusi anak ora gelem perkara mbok nek diprokan. Oh jane yo jaman ya. Mek aja nemen-nemen ngoten kaya apa carane dibatasi. Sale kata arek gendeng perkara apean. Kula mau nate gendeng perkara apean iku. Beyong sembayange ora ketok napa-napa ketok TikTok ngono. Wah akhire kula lereni suwene selukur dino. Wis gak usah apean ngerusak tatanan. Ya alhamdulillah terus dia berkurang tapi lek leren gak iso. Tetep sih ana apiane. Tapi ini zaman ini kayak ngerti itu. Tapi yang jelas kata Arif gendeng berkara api. Wadah pun. Sampai ganti Toto Kromo. Kenapa tanahnya Toto Kromo? Waktu Anton mendayo, ngerioyo, apa ya? Nari kini jagongan api sopo ya. Aduh anak ibu kok koyong ini. Aku lebihnya yang ngono nemeni daya ya ambil apian ngono iku. Tiba-tiba aku biar tau gendeng ya. Ini saat ini kayak sadar. Ingin hari ya semua gendeng ya. Perkor HP ini. Saat ini malih roh. Ternyata tegak ini berikan dan hadis di kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Enten waktu ini sahabat ini jagongan karo dulinan ali-ali. Karo yang kanjeng Nabi ditegur. Kenapa oh, jari ini gak ngergani wong sing dijak ngomong. Jadi waktu jagongan karo kanjeng Nabi karena ali-ali ini api, ini aku diode-ode sampai diwasno maka ini kan yang Nabi tersinggung apa kok gak ngergani karo wong sing dijak ngomong nah apa mana HP-an, WA-an karo mendayo, nawang mendanan kalau salah ini aku ngarepe moro tuwon ini ya HP-an tapi moro tuwon yang ngomong sampai demi deh orang diruekan masalah, hari kok kan ditubung ini ya ini ngerti ini kaya usuh menolongnya nah ini aku sampe kandani karena ini aku bertentangan sampai hadis di kanjeng Nabi rauleh kaya jagongan itu karo abian kota itu oke dikeleh ini orang kena ini gua oleh dikain arah sing sejak sergap sekolah ini gua kaya kedamaian orang-orang geger ngerti deh benar geger, tukaran, ngerti sampean gawe nah itu apa caranya mampu insya Allah rukun tapi ada sampean kok mari metu-metu kata dipisui karo sing di oma gawe odisik terus di oma lah baru kasih jambore nguring ya kan dimas ini kamu masih ya cekok kenduren padahal ya cekok jagung aja bu tapi ada gondong-gondong sebetulnya yang mau nubisan mari mau waduh dikawai tapi yang lana kasih jambore nguring gak oleh sakit nanti ya pak? Iya upama kula ndes-bes, bes kula kula oleh sih lawaris, kayak ngocek nih laris lah itu nih, enten bolo, bis itu gak mati payu karena pendawang itu api, laris bisanya gue elek itu usah api penuh kan, jauh usah api bayang sampai emong-emong
saking nggih antri sampean. Niku salah sijine sing kula Sumerapi sing digawe bis. Lek digawe ojek mau jelas. Sampe gak dodol tahu ah sampe cacake. Nang pasar nggih, sampe kok nang pasar nyambut gawe iki sampe gawe. Insyaallah kelan baru kae para wali. Tapi apa baru anu akeh. Sampai mana sama jarum yang lalu yang gawa dewi-dewi itu kuwa di ngampel itu sing api tapi ada tuku sing ono alkoholnya ya tuku sing bebek bareng itu di gawa nang jarum wali sama dungan-dungan dewi niat jalur barokai jalur karomai insya Allah nanti barokai pakai Mas aku nggak ono sakan nih kayak luar itu apa kamu boleh kutu nih boleh apa? Ini karo di mas ngarep nih paling. Modal modal melek lo nih sama soro sing nyopir mau melek aja nih turun mulai jadi. Ini cek modal lek baru kai. Ini cek selamat tak lawai lawai tak jalan jalan. Ini paling selamat karo pengeran. Tapi aja kan golek bojo maneh lho. Terus tak edung ge iso gampang koyo kantil lho. Mulai kadang kok wedi ya men. Tapi yo janane kulo jane balen ra dadi ra loro lho niki. Ah niki pancen. Iso rukun ater kulo ya kan no ya. Ah iya bojo loro kesa rukun tempat karo genah. Kulo lan kono.